Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Kang Tokancil Korang. Kali ini saya akan ngasih contoh penanaman dari bibit cabutan dan bibit asli dari kapak. Ini dari ada tamu, ini saya ini dari Gemarang. Ini tamunya ini. Assalamualaikum Pak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, kalau di tenggene jenengan tadi meresani kurang tenjenengan. Oke. Nggih, berarti cuma pengalaman, Pak. Nggih. Kulo nggih pernah tos, Mas. Cuma nggih tanaman kulo nggih mboten seberapa, Pak. Namung belajar nggih karep nyopi-nyopi. Nggih. Berarti kulo berarti cuma pengalaman sampean. Kulo natos nanam nggih bedolan, kadang-kadang nggih kapak misalnya ini. Yeah. Cuman perbedaannya apa nih? Katak kali bedolan itu apa? Nek bedolan Pak, ya bedolan itu kan resikonya kata. Masalahnya di jebol itu kontak-kontak teng motor. Itu pun boten saged terus pindah pingkali cuaca sampai nganem langsung seminar panas itu boten kuat. Mendrip-mendrip abang godhonge ngadap bosok. Nah niku kedae nek bedolan mriki niku nggih saged cuma langsung oleh Yupa. Oh, ngoten. Nah, ning sisae niku kedae pocah bedolan. Nek dereng saged teorine kathah niku pokoke penting saged niku katak mawon, lho. Niki ngeten, Pak, sare nggih. Permasalahane ngeten. Orang sing kerep kados ngene panjenengan iki kan kula heran. Kula kuwatir nek mboten saged benjing ageng ndadekes sing niki pukulan sing cilik-cilik niki kula pindhai kula padhes nenggen kula tanem kula bedol. Sae Pak, malah si sae sing ngandhape niku kerep masalahe nek jenengan samang kados samang cekel niku. Nggih to, niku kan dipangan. Nggih. Tahun depan kan iki. Iki tahun ngarep. Nggih. Nah. Lah, niku kan niki dipendhet, niki pun gedhe. Lah benjing malih kan sing cilik-cilik niki. Nggih. Nah. Cilik-cilik ngeten iki saged ageng, Pak. Dados sampean nanem sepindah ning sak terusé kantun ngopeni. Kantun ngunduh ngopeni mboten padus bibit malih. Dados ngeten Pak nggih, pengalaman kula karep kula niku ponang niku kersane luar tarik lurus kula kenteng ngoten. Tapi nggih niku nek masa panen kula total dados kula gadah persiapan kata alit male ngoten lho Pak. Sampan iku rugi nggih, klentu masalahe nanem sepindah mengki bibit pun awis terus sampan ngarantos malih 3 tahun. Ngoten lho Pak. Dados niku kados ibarate telo nanem sepindah wol janten akhire tanah niku bekasé kan kosong. Kasih nanemi malih. Sekitane 3 tahun ngicir pentol niku 3 tahun ngandhape pun berkembang Pak. Dados pun kata ibarate lar sekolah kelas 1 sampai kelas 6, kelas 6 lulus gitu. Sing kelas 5 bincin. Ngoten lho, artine ngoten niku. Niku kan ibarate sampai nanem pentol sak biji kan sak meter. Sak menten iki dan iki kan pun mento siji ceblok dengan dapet tukul. Dan iki tahun depan pun sak menten, Pak. Nah, 3 tahun pun sak menten. Ngoten lho, lah niku karo ngantos sing cilik-cilik niku pun saged ageng, ngoten lho. Kula nek ibarate pengalamane jenengan ini berarti saged santai ngoten Pak. Santai niku. Kurang pengalaman kan saged santai. Lah niku kula malah pusing Pak. Ponang kuret lah terus nanti mboten saged-saged terus kula mboten saged santai. Terus kula niku kula bedoli kula tanem teng sing kosong-kosong ngoten niku. Bantu Pak kesane mawon. Sampai nek pun bedol niku resiko. Nggih. Menghambat perjalanane porang niku. Porang niku wayah kembang terus mati Pak. Nggih. Lho rugi sampean. Terus naneme 3 tahun sepindah. Nggih nek ngoten nek bending taun ngajeng kula nyuwun tulung Pak Sarin pengalamane kalih nggon bibite nggih sak tetapipun. Ngoten Pak Sarin sampean sanggup mboten? Kula sanggup Pak, asal bibit iku king kula. Oh, alhamdulillah Pak Sarin. Ngoten kula saged nyuwani lahane jenengan carane nanem, carane manen ngoten Pak, saged Pak. Nggih. Langsung niku teng lokasi saged kula. Nggih, matur suwun Pak Sarin sak dereng
Cirebon. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, sampai di sini dulu tentang informasi cara-cara menanam porang dari bibit cabutan bahwa itu enggak bagus untuk ditanam dan yang baik untuk bibit dari katak atau bubil. Terima kasih dari saya Kang Tok Kancil. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.